咦呀，yeah.
Ngecek aku mericek, krimise wos teko sadelo mane, bapak ne wos teko yong kaget. Aku ricak tetan apa, kukus beka iku isi tak. Oh, wait.
bapane wis teko ya kaget aduh rica tekan apa pupus peka ibu isi tak dulu lu oweng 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 dulu ya iyo ya iyo dulu lu oweng dulu lu ya iyo ya iyo rizik bapane wis teko yo kaget aduh gak tenan apa pupus peka itu isi apa dulu lu oweng oweng dulu lu iyo iya iyo lo ya yo.
Oh,
Oh.
Tinggal lagu apa ya mbak? Mendo itu Hidayah. Yo. Yo. Iki apa iki? Yo. Penak mbah, penak. Oh ya. Aku ora melu-melu lho, aku minggir lho iki mau. Aku minggir lho iki. Minggir tadi sithik. Ya toh. Heeh, ini sithik, gur sithik. Tapi akeh le minggir. Gak mikir. Ya masuk. Seger bisa. Oh,
Sokoro bisa nyawang gunung desa Katirajo. Ajar netah to kui. Kui kira ditaleni piye rak ya reso mlaku. Taline dibuka sih, Mbak. Seno, seno. Kui iki ditali aja mbok tetah, reso mlaku. Iso mabur nek ngono. Iya, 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 iya. Yo. Yeah.
ojo nye kesoroko tresno kuwi yo mung ana godho mawa sing ngandengan dodho enggal silerno yo ben adem koyo nek semono Lunggo, kiter ae. Oke, dijak nanti ke. Pariwisata? Apa kuwi pariwisata? Mbok sik genahno seno. Yo. Kosek, pamit mulai sek. Thank you.
Aku tuh ini dosa nganti sepreni.
ampun kundurin pasti setunggal apa-apa malik.